Nah, menika materi pungkasan nggih menika kombangan. Kombangan nggih. Kombangan menika menapa? Nggih, kombangan menika jenenge kombangan nggih. Menawi wonten Jawa Timuran wonten kombangan, wonten pelungan. Melung-melung gitu, pelungan. Menika wonten. Menawi awake dhewe Jawa Tengah kombangan tok. Kombangan menika hiasan menawi wonten ringgit, hiasan suara dalang dalam gending, menghias gending. Menika. Fungsinipun setunggal kangge jelas kangge hiasan eden-eden. Kaping kalih kangge mengarahkan gerongan larik berikutnya. Nah, menika nggih. Kangge ngarahkan gerongan berikutnya. Nah. Pamenipun menika ingkang larik pertama. Menika 6 telasipun balungan. Menika ladrang selamat Slendro Parat Panyoro. Rojiro lu rojiro 6 nggih. Ning kombangane 3 tibane. Kontam-kontam maning katong. Amargi menapa? Amargi sak lajengipun wonten 3 kembar. Geronganipun dateng 3 nggih. Nuntun nggih, nuntun gerongan badhe 3. Nah, lajeng menika titik ning menika 6. Nuntun amargi badhe 6 menika. Nah, menika hiasan 2 sama. Tepya kerta ing budaya. Margi badhe 3. Nah, menika. Gong enak ityas sing dasih. Lajeng kaping 3 badhe dawah gerong, badhe dawah ngelik menika naminipun ngelik. Menika tasih wonten lajengipun malih ingkang dipun gerongi, menika mboten dipun gerongi. Ya. Mangke sambetipun menika wonten geronginipun. Nalikan para besang smara bangun. Nah, supaya niku mengarah ke situ ini meninggi. Tetelo malating kayun tegesipun badhe langsung lajengipun menawi wangsul minggah malih ageng tetelo malating kayun tegesipun minggah malih noleno nang minggah malih. Nah, menika kombangan menika ngaten menika nggih. Ning kula weling dhateng siswa ing Semarang nggih. Kombangan nek arung pono tenan rasah angong rasa ngombangi. Sesuk ndak ra diundang meneh gitu. Nggih lah wong karepe arep menghias gitu, eden-eden malah nyerimpeti lah. Nika. Menapa wonten? Wonten, Semarang menika wonten. Nggih karepe amsine arep hebat. Arep ngombangi angong-angong ning malah nyerimpeti ora dadi. Nyerimpeti nggih. Nah, menika mangke malah dados cacatipun kula panjenengan. Ning kedah pirsa. Nah, girongan menapa kombangan menika. Biasanipun kombangan menika wonten terakhir kenongan, gong, badhe gong menika. Badhe gerong, badhe ngelik menika. Nah, menika ngelik menika menapa? Benjang Jumuah. Menika gending wilayahipun. Nah, menika bab sekar lan sulukan patetan mewah sekar. Monggo menawi wonten pandangan. Niki wau kula banter banget lho nggih. Wong niki materi 2 pertemuan kula dadi siji lah kula kebut nggih.